Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya mas, monggo masuk. Iya, habis makan-makan ya mbak. Iya mas, kebetulan wis entek iki panganane. Ya apa lek sampean melok aku nang mburi? Loh, ayo. Lapo mbak? Ayo wes, enak-enak, ayo. Awan-awan nang mburi. Iya ya mbak. Jancuk, tidak memburi tak pikir lapo. Wancep bagian kora-kora apes-apes ngene. Kok ngomong arek-arek awak ini. Mas, tak tambahi yo. Iya mbak. Sing resik ya mas ya. Gak popo kan sampean? Gak popo mbak. Kok apian sih sampean mas? Iya. Labi-labi kotornya sampean menisan ya mbak. Tak ubah-ubah nih omay sampean wes. Jadi gak mulai aku wes. Mangkong jil sampean koyo merino loh mas. Iya, aku nuruti kontok-kontokku ini, mbak. Aku untungnya harus biasa ini. Ya, wis. Terus, mas. Sing kusik ya. Ya, mbak. Untung ayu, menurangnya elek. Tak pecel, gue.